Kowe arep nyapa joget iso diaki dikon nedrek jate ning kono malah madhep rono ketok ngene kowe nyapa kok ketok lemes iki kok wong kancane semangat kabeh ngopo kok kowe lemes kowe ora seneng aku ngene lambene ngomong nek jenenge edrek iki madhepe rene apa perlu contoh dicontoni dulu berarti wis paham ayo jajal nek paham dipraktekke lho tak presen ya iki mboke ndi mboke mbok ndi ana kono oh layak batunya arep entek Bu wong kok enak satu sik jepret sisi kono tak warai kono karo wong anu karo Mas Buge sik jenenge bener ronos ngene kalau Mas Kari kok watuk bisa apa? Caranya nyapa? Bentuk ngopo, bener jatuh ke semongko tadi. Itu sini. Kita senangnya sih sampai. Oh semongko ini kita. Ngomong dasu. Mau bocah cilik ini nuturin buat saya api. Mau diwarai malah ngarani. Siapa saya ngarani ke semongko? Terus nongko. Kok iso ngarepe dhewe? Pak Dewu ya, Pak Dewu. Udah. Kalau udah, paham kan bagus. Atraksi dhisik langsung dodok. Oh, jane sing iki bintang tamu. Pulau Piton ya.
piton pojokan ngono. Langsung piye? Kan nek katon gubet. Kowe langsung piye? Wis. Oh, ya semulus. Ora kae langsung ngoko. Dan Iki satu. Ora dapat main. ya ancang-ancang jambane. Tangan Nah, di kode sik kono. Melaku. Tenanan yo. Oh. Sesuk tak omongane ngene ya. Oh, duwe. Sesuk nek aku mau gawe iki arep gawe kangelan gawe oblok. Jadi penak arek busu kok. Wes ganti dong. Ganti. Ini tukang tinju, tukang atas. Tinju ini. Gak apa-apa. Doblai udah. Iki jaga saking Chandra Wasita. Nggih. Nggih. Iki prahe. Ini sandal oh, Wasita. ini sandal. Ngomong. Alame mending. Yo tenan yo. Tung. Iki namanya siapa? Ases. Esdes. Nah, dulu ini di komposisi Isin nggih, bocah ki nek umur semono sik isin-isine mergo wis manut Mas Gendong, ini ada spesial dari Mas Gendong. Pasti kamu Tiga tuntas es. Semangat ya Ganong ya, tos dulu. Mantap. Sekarang 3 ganongan dari Chandra Wasita. Yang berani maju ada spesial dari Mas Gendong. Ayo, Rizky. Ibu kok maju ya. Ayo, sini gak apa-apa. Kalau binatang mas, Nah, kok sudah maksudnya kerjasama dengan binatang Oh iya, apa ini bersetrah keluarga. Satu lagi oke. Nih rada maju gini dan ke syuting. Saiki ada pertanyaan dari Mas Gendong ya. Sebutkan salah satu unsur tari itu apa?
Unsur tari ada 3, masing-masing sebutkan 1. Air. Wiraga. Apa? Wiraga. Wiraga betul 20 buat Rena. Satunya apa? Kowe luwe to. Wirasa. Wirasa. Sing sitok apa? Wiromo. Wiromo pinter. Nuwun sewu Pak, galongan kondang tapi kok bendina ora leren. Aku ngene iki apresiasi nang adik-adikku wis semangat nek belajar ganong. Makanya tak apresiasi, bukan semata-mata aku ki golek duit, tapi ngene iki lak wis ya apa to? Operasi potongan moncong. Lah iki lak wis dadi amal jariahku besok. Amal gasmu tasku. Potong 100 dulu potong. Ini musuh tas. Ah, gitu. Lah tapi lah ngono kuwi aku wis membantu awakmu, dasmu membantu sedekah. Aku mah 200 enggak ada. Oh, kolektor. Tadi aku mekar suka. Ya ora dadi gelommu lho ngene iki kok. Paling enggak wis gawe semangat itu. Kok balekne ora ngene iki diapresiasi. Biasa. Nggak iso tuh. Nggak naik bose tak gede tak kayak duit nggak iso. Ini mau tari-tari kan? Unsur tari. Gue kan tahu Thailand. Model Thailand sama dia. Bisa teko ngono ki lho ngopo. Presiden Republik Indonesia sama sini. Itu sapa to? Tahun piro kuwi kok iso. Ini katanya anakku bolos terus. Jawa. Pinter, wong iki terbukti teko Thailand. Bali kayak Bali. Bali. Dukun menurut Bali sama sini. Ora sampe kok kuwi. Paling ndak ada lah wis apresiasi to. Ini 3 bersaudara. Mbak Mega, Mbak Ria, kali Mbak Rima ya. Sing duwe sanggar. Mbak Rima dendeng Kismantoro Gaya Tara sukses. Duduk. Chandrawasita Mbak Mega iki yo gawe acara meriah kaya ngene disewake terok tamu undangan ora panas-panasan. Lah iki sing kurang sitok Ipin iki. Denata kapan iki? Orang bakal nggak peleok. Dosa. Yo pengen dong kok semangat kan. Semangat aku lihat ketemu langsung yang mati orang. Wes ya sapa kok Mas. Hei, jalan lah, satu. Orang dulu ini. Ora ngono kok. Niki denata tak ngerti tendane. Kapok aku. Duduk kono jatahe kono. Ini. Ya sebenarnya semangat buat dari gampang teman-teman gue sukses selalu. Lagi sudah ngomong dan double. Pokoknya saya tetap maju, tetap letak. 16 tahun orang Amat biasa. siji karo 6. Isi kalau itu jual tujuan saya ini bagi Islam internasional. Amin ya rabbal alamin. Ini semua baru caci ini ya sadar ini. Ya benar. Kaki sukro. Suruh kerja